Sugeng dalu, Mas Gareng. Sugeng dalu, Mas Yoyo. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Syukur. Pinaringan sehat, selamat. Saged sowan ing tlatah mriki. Wonten desa Kemiri, Mas. Waduh, jan. Pripun? Niki hukum fisika berlaku di sini. Kok saged? Wong ki angger kahanan semakin dingin, oksigennya semakin tipis, mula joget ngene wae menggeh-menggeh aku. Lho, kuwi dadi kewajiban lan sesanggemane jenengan. Itu yang dinamakan profesional. Apapun yang terjadi tetap kudu dilakoni. Ora kena sambat. Mung yo Oh. karo panitia wis dilunasi ket sore kok sambat. Iki ora sambat, aku ki ngetokke yen aku ki yo ngerti hukum fisika ngono lho. Oh iya. Wah, aku ki sik mikir kok jane ket mau. Mikir apa? Desa kene iki karo kecamatan kok kontra ya. Kok iso kontra? Wis deloken to. Gagasan desa kene iki jenenge apa? Kemiri. Kemiri iki atos pompok. Ya. Atos. Oh. Kecamatane ndi? Jenangan. Jenang ki empuk apa atos? Empuk. Lah iya, iki sing desane atos, kecamatane empuk. Berarti kontra, Mas. Ning dengan kontra jadi tambah apa lingane harmonis. Karena hidup itu harus kendo lan kenceng. Iya. Ora kena kok kenceng kabeh, kendo kabeh. Bener. Dadi upamane ning desa akeh warga masyarakat, nuwun sewu, upamane ana sing atos kang dadi penggalihe, engko sing ngempukke ya para-para sing menjabat ana ning kecamatan, ngono no. Nggih, pancen tur ya sing penting hidup dimanapun ingatlah selalu bahwa hidup di dunia itu hanya sekejap. Sekejap kuwi tegese cepet. Mula sing kudu dingerteni dua kalimat. Apa? Hidup di dunia hanya sekejap. Maka yang perlu diketahui, kamu datang untuk apa dan kamu pulang membawa apa. Nah, Wis. Gandeng kuwi sing gawe sampeyan, sing iso mbatangi ya sampeyan. Ora ya padha ora ngertine kok. Wong uripe wong dhewe-dhewe kok. Wong datang ki datang di dunia untuk apa toh? Lah, pulang membawa apa? Ya gumantung tumindake ning donya. Pulang kuwi tegese mati. Wah, ngomong karo aku ki rada dhuwur sithik to, Mas, kowe kudune. Sing dhuwur apa? Mendemmu. Loh, Lah ngene iki lak ngeneng nggon karo sampeyan. Wong datang ning donya iki nindakake dawuhe Gusti, kodrate Pangeran, anut kelawan kapitayan kang rinasuk. Sok mulih nggawa apa ya gumantung perbuatane. Yen carane wong Islam kuwi telung perkara. Mula wong mati iki diganjel gelu, aja tugel perkara telu, ya kuwi amalin jaliyatin, terus ilmu yang bermanfaat lan uga dungane anak sing soleh. Ngono Maksud kae. kowe iki jane dalang apa mudin? Sing jenenge dalange kawruh apa wae kudu disinau. Kuwi apalane mudin e. Iya. Mudin ki wis ngono kuwi. Dalam rangka bersih desa. Lah, Amin, amin. mongko sing jenenge bersih desa ki lestari lan uga meriah dan indah, nyatane kanggo ajang sedekah tumrape warga masyarakat. Neng Ponorogo kene iki kabeh semangat ngenekake bersih desa. Lah iki nyuwun apresiasi saka jenengan. Niki cekak aos tur mesti mentes. Piye? Endi desa sik nganakake bersih desa kuwi tak garis bawahi bahwa warganya masih rukun. Wes. Wes kuwi pathokane, angger desa kok ora tau bersih desa berarti wargane ora rukun, kepala desane ora pantes dadi kepala desa. Sik. Engko aja-aja kowe nglereke ngene. Mergo Apa? Piyai bersih desa ngopo kok elem, mergo mesti ngundang sampean, sampean entuk rejeki, aja-aja ngono. Kok sik to, apa bersih desa iki kudu gelar wayang, apa kudu ngundang dagelan? Ora. Dadi upamane bengi iki karo Pak Lurah, upamane tahun ngarep wayangan, sampean ora diundang ora apa-apa ya. Loh, lah sing ngomong ki aku to. Ing atase sing ngomong kok ora diundang lho kebangetan to. Wah iya. Maksa mbelot to ya. Heeh. Dian wong wis kadung dijagake pendak taun kok. Wah iya. Wong iki ning tenan, Mas, wis to ning ndi nggon anggere ana bersih desa berarti masyarakate utawa penduduke Rukun. Isih rukun. Nah, iki bejo-bejane niki, bejo-bejane. Niki teng pundi mawon kula dalke bejo-bejane panjenengan niku desa. Duwe pimpinan kepala desa. Beda yen tenggen kula kutha, pimpinane lurah. Mergo ning kelurahan. Bedane Apa? Yen kades kuwi isih duwe pekewuh karo sing dipimpin masyarakat iki. Mergo biyen dadine kades dipilih masyarakat. Ning yen lurah kuwi wis blas ora gagas. Mergo sing ndadekke lurah ora masyarakate, ning pimpinane. Beda to, Mas? Beda. Lah, Ning yo akeh lurah sing apik lho. Loh, ya ora kabeh nganu, ning ya iki proses iki yen iso mbok kaya kades ngene iki. Yen iso kaya kades iki, pimpinan lurah ki yo dipilih karo masyarakate. Dadi yen blendot sithik masyarakate wani ngelekke. Nah, saiki yen blendot sithik masyarakate ngelekke ki ya sing penting wali kotaku ora ngerti. Ngono ki. Lah ya kisruh, ning iki ya kabeh mau tergantung sistem pemerintahannya. Sing baku nderek syukur bersih desa tasih dilumati wonten ing Desa Kemiri mriki, Mas. Kemiri. Apakah penjabaran dari kemiri? Iki persuku kata apa per huruf? Manut. Lho, yen takon wong pinter ki ya sing detail. Per huruf. Ayo. Oke, aku yen persuku Dawa. Kata ki ah, apa kuwi? Kepenaken ya. Ora cocok karo larange ya, Reng. Kepenaken lho persuku kuwi. Kan mung telu to kuwi. Ket mau kok jer lurang larang, wong sing bayar kowe ora ngresula lho, kowe kok geger wae lho. Wong kono ki neng kene sing ngusul iki aku, mangke dagelane gareng mawon, Pak Lurah. Pak Lurah gur nggih kula cocok. Sing ngusulne aku, tak lungi kok Pak Lurah ya ora ketang pira ya ora lho, gumun aku. Lho, sing ngusulke kowe, sing ning sing ndadekke wayangan ki aku. Kok iso? Lho, tanpa ana supportku Pak Lurah, Pak Kades ki wis wis dibatalke iki mau. Kok iso ngono? Wayangan bengi iki wis dibatalke jane. Sebabe? Ini mergo tak rayu-rayu dadi. Dadi dok dadi lan orane gumantung aku. Waduh. Iya. Kemiri. Sida ora iki? Sida. KEMIRI. K kuwi kepala desane asmane Bapak Nur Dianto. Dianto. Nah, Nah, mergo ki dobel jenenge jane iki. Nur Dianto. Ki K. E. Iki enak hawane, sejuk lan kemrenyes adem. Iya. M. Masyarakate rukun. M kuwi masyarakate rukun. I. Iki dina nganakake bersih desa. R. Rame regeng tontonane wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Cocok. I. I isih imbuh dagelan gareng saka Semarang. Maksa katut ora. Iya. Iki njaluk apa wae aku tetep ngendel pokoke. Persuku saiki. Jenangan. Je. Jenangan ki jeneng apa? Kecamatan. Ya ngenteni ditanggap Pak Camat kok. Kowe iki mbok aja hitungan nemen-nemen. Ora iso, pokoke kepengin tak jlentreke sok Pak Camat gen nanggap dhewe. Masa ana camat tok ora anggaran gandul kades. Iya. Oh, wong hitungan. Ning luar biasa lho, Mas Gareng. Niki nggih, pancen iki niki kula senenge main teng Jawa Timur nggih ngeten iki. Nontone anteng jenjem lenggah pinarak ora mubah ora musik. Tur dasare iki mujudake manunggale kawula lan Gusti. Leres. Sing kepareng rawuh ora mung Bapak Camat, Pak Danramil, Bapak Kapolsek. Sinten? Ini merupakan hal yang istimewa karena Bapak Bupati Ponorogo, Bapak Sugiri Sancoko rawuh menyatu dengan masyarakat. Lho. Mohon izin Bapak, mohon izin Bapak Bupati, anu sandal tasih dalem agem. Apa kuwi? Dalem aku biyen diparingi sandal karo Bapak Bupati nganti saiki sandal weton pesantren yen aku arep. Dadi wedon nganu sandal lili. Iya. Lili. Kok tuwek men to, Reng? Lho, pancen iya kok. Wong kuwi sandal diagem tak jaluk kok. Ha iya. Oh, pokoke apa-apa iki karo dagelan kalah nekat wis pokoke. Iya. Niki iki wong nggih anu, nuwun sewu, saking senengku. Kalau kategori penonton Jawa Timur ini bukan hanya penonton. Terus? Beliau-beliau ini adalah penikmat. Kalau penonton itu hanya sekedar memandang, itu penonton. Tapi kalau beliau-beliau itu memandang dan masuk ke hati, dirasakan. Makanya penikmat wayang kulit. Betul. Iki. Lan ngene, awake dhewe perlu to ngaturake sugeng rawuh marang Bapak Bupati. Nggih. Lan mumpung panjenengane tasik kepareng jenak pinarak, mestine para warga masyarakat, para penonton kabeh saya marem, saya tentrem rasane lamun to panjenengane kepareng paring pencerahan, paring dawuh marang kabeh para warga. Leres, nggih. Mila dumateng pepunden kula Bapak Bupati Ponorogo, Bapak Sugiri Sancaka, tanpa ngirangi raos pakurmatan dumateng paduka kasuwun, menika panyuwunipun warga masyarakat mriki katuran pinarak wonten ing pepanggungan mriki paring dawuh nentremaken penggalihipun para masyarakat sedaya. Nggih, Bapak. Monggo, Bapak, mboten ngirangi kamardikan, parenga jumeneng. Ngambil mike, Mbak Yu. Nggih. Oh, sampun. Monggo, Bapak. Nah, pun mriki kok nggih. Wah, lah iki deloken lho. Pak Bupati ngagem lili lho. Aku kok mbok seneni iki lho. Monggo, Bapak. Pak. Nggih, sing dalu. Nggih. Pangestunipun. Mas Gareng sampun jenengan paringi, kula dereng. Lagi Wah, nggih kenang-kenangan mae kula figura to, Pak. Lagi iki lho dalan kok ngemis sandal. Itu nggih. Alhamdulillah diparingi sandal lili karo Pak Bupati, matur nuwun. Ane wong ning ndi iki wong lili lak apa sandale para santri. Heeh. Sandale wis kok sarunge urung. Weh. Kowe iki diparingi ora matur nuwun malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Yayo. Waalaikumsalam. Nggih. Waalaikumsalam, Bapak. Dalem mboten piyambak. Kula riyin nate nyalon bupati kalah pas pasangan kali Pak Kero niku calon wakil kula ben munggah rumiyin. Tidak, Dek. Monggo, duduk, duduk. Ya. Ayo tak wis. Mriki, Bapak. Sakmenika DPRD Kabupaten Ponorogo, Pak Sukirno. Bapak, Bapak. Menika Nggih, sugeng dalu, Pak miras Dalang, pater nggih. reuni, Mas Yoyo. Oh, kalau rumiyin bupatinipun panjenengan, Iki wakil kula ning Dek mboten Gusti Allah dereng paring menang. Berarti Pak Sugiri niku BPT Bupati. Menawi menika BTL Bupati. BTL ya apa? Batal dadi wakil bupati. Lambe. Niki ngeten, Pak Bupati niku kok gawe lucon iki dos pundi kula di Napa, Pak? Unggahne niki kan nggih dheke menak dadi bupati lah kula. Jenengan Nggih napa nggih? Mboten, kula mengki bagian bupati, jenengan bagian sedekah nyawer iki. Oh, wis bagi tugas, Pak. Oh nggih. Wah, ayem aku. Ngaten nggih, Mas Gareng. Jejer kali kotak amal. Aku nyedaki pokoke. Nggih niki. Nggih, matur sembah nuwun sing bahkan dipun tenggani, dipun pirsani saya-saya panjenengan kekalih kersa jumeneng wonten panggung mapan mriki menawa matur sembah nuwun. Nggih, Mas Gareng. Mboten ketang sak klimah rong klimah mbok ngendikan, Pak. Mugi-mugi bersih desa menika membawa desa Kemiri semakin maju. Amin, amin, amin. Semakin rukun. Amin. Rakyatipun semakin makmur, tinebihna dening balak lan penyakit lan napa mawon. Amin. Lurah, Pak Lurah saya ganteng, saya sugih. Pun cocok lah. Nggih, Bu Lurah nggih ngoten, Bu Lurah enten mriku wau. Kula mun foto kalau Bu Lurah. Bu Lurah siapa? Salam hormat kagem sedaya ingkang rawuh, Pak Camat, Bu Camat, Kepala Desa seluruh Kecamatan Jenangan, Wonten Pak Kepala Dinas Pariwisata, wonten Pak Kepala Dinas Pemdes, para kiai sedaya ingkang rawuh. Pun ngoten mawon. Mas Ayo. Lho, kok namung cekak sangat? Nah, pripun wae ora melok bantu terus kakean ngomong malah dilokne Nuwun bupati sewu, kakean kula ngomong. nyuwun prisa bareng Bapak Nggih, Bupati. monggo. Anu, Pak Gareng pun asring nggih jenengan timbali hari jadi wayangan ngoten. Aku yen ning daleme biyen malah kerep. Oh, Ning nggih. daleme iki beliau ku yen upama ora dadi bupati dadi juragan boto. Kok ngerti? Lah, kono pengrajin tak kono pengrajin boto iki nggone daleme Pak Giri ngono akeh. Ah, nggih. Cek niki ning kula wis ya ora kerep ning wis anu sering. Lho, apa ora kerep kok sering iki piye? Nggih. Lah, lajeng Pak Bupati, dosa lan kalepatan kula menapa kok dereng nate jenengan tanggap niku? Eh, kowe nglakon Siap, siap salah. Bar niki, Mas. Eh, Bar niki. Nggih. Eh, sok Bar niki. meneh kepengin ditanggap iki gampang jan. Nggih. Kowe kepengin ditanggap to? Ah. Ki dandan dalang ngene iki. Ah. Mlaku ning ngarepe Pak Bupati, Terus? Kene tulisi diskon 50%. Lambemu remukno aku ora. Nggih. Bapak badhe ngendika menapa? Monggo. Sampun kula sami kalih Pak Bupati. Lho, kok kaya jajan kok sami. Nggih, riyen tok sik tak ngomong to, Mas Gareng. Lah, niki sing kula enteni omong jenengan iki. Sami kalih Pak Pak Bupati, Bupati. nggih. Kanthi bersih desa menika mugi-mugi desa Miri Nggih. ayem, masyarakate tentrem, ngoten nggih. Amin. Paringi sehat walafiat, kathah Amin. rezekine, ngoten Amin. nggih. Amin, Nggih, amin, niku, amin. Ngaten. Ampun. Sampun singkat mawon. Lah, niki piyayi kalih sing ajeng nembang sinten? Kula. Kula Nek kula niki- nembang, Pak Kirno nyawer. Oh, Pak Kirno ra. Kula nggih enten tukang sawer kathah. Kula ngasto Pak Tony, mriki Pak Tony. Tukang sawer tuk cek dlang. Monggo, Pak. Pak Yuda Dinas Pariwisata itu tukang sawer. Pak Camat mboten usah datang mriki mawon. Pak Camat di sini tenang. Pokoknya yang penting I love you serasa nyawer sampean. Aman nggih. Aman aman. Aku jejer piyayi loro nganggo gembyonge jan kene kaya warok, kene kaya warok, aku kaya kolore ya. Kari medhot ora. Nggih, das pundi? Jeng Bupati kados pundi sampun jumeneng wonten mriki kersanipun? Pun mboten usah matur bagian sawer. Oh, nggih. Mboten matur. Lah, badhe nyekar menapa? Kula nyuwun sinom grandel, Mas. Wah, lah iki berat iki. Elak iki. Nggih, Pak. Pak Bupati, warga jenengan enten ingkang menyampaikan usulan. Pripun? Jenengan nembang supados dikancani Mbak Elisa. Niku lek jenengan kersa lho, Pak, niku. Mboten Mbak Elisa mengke mawon Mbak Elisa. Jenengan kalih sinden wedi modele. Mboten. Pak, Mboten wedi. napa Ibu tidak mriki ya? Mboten, aman niku. Wah, aman nggih. Aman. Nggih. Tarewangi lara lopo Tepuk tangan untuk Bapak Bupati, suarane jos. Emane rong tahun nanggap aku. Neno neno. Jebul tresnamu mung lamis ora ngira babar pisan sliramu citreng janji. Mboten, jenengan nembe gandrung kalih sinten? Kok kidreng janji bareng. Jare sanene Elisa kok takone. Aku kok curiga engko aja-aja mau bengi njuk ra dinehi. Mboten kober, Mas Gareng. Oh, mbot oh, Kula wah. wangsul kadang tamu wangsul 2:30. Kula tilem, bojo kula pun tilem. Ya. Ora iso juk, ora iso kober, Bos. Mula kula wegah dadi bupati nggih perkara niku, Pak. Lah sing dadekne kowe ya sapa? Wis sutradarane. Toprak. Bareng sa iki mukti Mesakne Pak malam. Jur tak siyo marang aku. Iya niki ora mung sekedhar. Aduh, wah, soal iso tenan notasine ya pas iki. Nggih, sukon mulane ya. Sukon mulane wah luar biasa. Dawah menapa Njeng Bupati menika? Ular. Nggih, baik. Judule Yen Liwat Oh, Aku Kelingan. Mbak, yuk. Gubuk kae Biyen tak golek. Tulisan Wah, sinden iki sing jentrek-jentrek iki dapuke dadi kotak amal iki. Meneng entuk dhuwit. Katresnan sajroning ati. Ayo Mbak Elisa. Tanpa kuasa. Pagelaran wayang kulit bersih Desa Kemiri mengambil cerita Tumuruning Wahyu Lili. Bejo-bejane. Ah, kare untuk Pak Bupati. Ngene lho Mas, ora perkara regane. Ning sawape karo saka Jeng Bupati kuwi sing tumiba nyang awake dhewe kuwi. Lah iya mula kuwi. Lili iki sing dodol akeh tur ya murah. Heeh. Ning yen sing maringi Jeng Bupati, wo ketularan rezekine. Amin. Amin. Wis berkah barokah. Amin. Wis kuwi awet selawase. Waton mbok lebokke lemari aja dienggo. Ah tapi gura. Mbak Elisa pengen apa piye sitok eding? Ya, aku ya pengen tapi sing pink. Nek sing kaya ngono engko nek dienggo Jumatan kan engko digawa wong. Oh, Nek pink ra bakal digawa wong, sesuk dicet pink dulu, Pak. Lek pink ora mungkin gowo. Ora mungkin. Oh iya iya. Dicoba, nggih. Terus lho kehebatane Pak Bupati ngoten niku Mbak Elisa pripun jenengan? Kula remen banget nek aku ya pengen entuk sandal kaya ngono piye ya carane. Cara sendal iki sendal dewa ya. Kok iso? Cara wayangi sendal dewa lah, beliau kan nggih jarang-jarang entuk sendal kelas bupati lho. Ah iya, heeh. Ngene iki aku nganggo ya wedi lek nganti turut kos-kosan. Ilang tenan. Ilang kuwi. Tenan kuwi wis. Niki wau sinden-sinden nggih pun diparingi sangu, matur nuwun sanget Bapak Bupati, sampun paringi sangu iso kanggo jajan hihang hoheng. Apa? Apa? Hihang hoheng. Panganan kok hihang hoheng yo. Nek saking panase mangan gorengan iki lho, pisang goreng. Pisang goreng kepanasan. Nek ndamel saking niki badan usaha desa iki lho, mau aku tuku gorengan rong tas kresek, ana heho hoheng, hihang hoheng. Gedang goreng kok hihang hoheng. Ana bawang goreng, ana mendoan tempe gemul itu. Iki omong apa to bocah iki? Tempe. Oh tempe. Ya. Ning yo tempe gedang goreng hihang hoheng. Kok kaya tempat rekreasi Gunung Kidul. Apa? Iya. Ya kan soalnya digoreng panas-panas le tuku ki. Lah iya ya ning tenan lho. Ngono lho. Ning ya pancen iki saking kepranane mergo ya wis sing mirsani jenjem mula bapak-bapakmu do nyawer. Do nyawer kabeh. So jasare ya kowe teko iki lho Elisa memberi warna tersendiri. Wah iya aku seneng wingi se kok ngebel wis. Oh, ngendi-ngendi? Ngebel. Ngebel. Bel kok ngebel. Pokoknya kuwi lah tempat yang indah-indah itu. Ngebel. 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 Nggon saiki ning kene. Ngebel kowe wingi saurunge ning anu lali sampean. Ning lembah. Lembah. Heeh, jane arepe ning desa Jenangan ning Rasido dhewe golek dalang liya Pak Lurah iki. Mbok Jenangan iki ya kene to. Desane Jenangan. Desane Oh, desane durung lah. Sing sadurunge apa Jenangan ki lak anu kuwi kecamatan Geger kuwi. Ana Geger barang. Geger kuwi. Iki Geger. Geger. Geger Madiun. Lah iki mau ngebel dadi ngebel ngono. Geger. Lah iki arep tak nggo jajan dawet tok iki, Pak. Aku jajane jajan apa? Aku enggak mau jajan dawet jebong meneh. Sing jajan cawet sapa? Dawet. Oh, dawet. Aku mau jajan dawet jebong. Dawet jabung. Weh. Aku siapa, Pak? Dawet apa? Jabung. Jebong. Aku angger ketemu sinden sing ana dawete cendole, ana ketane renge. Ketaniren. Karo gempol, gempol kok gempol. Ya. Tapi aku sengit soalnya aku ora ngombe-ngombe dawet. Karo bakule aku rebutan. Apa? Lah dinehke tak tampa. Karo bakule geret meneh. Tak tampa. Geret meneh, ditampa geret meneh. Kowe karo bakule rebutan apa? Rebutan tataan iku lho. Oh, tak kira rebutan cawet dawet ki mau. Lah iya dawet itu ada piring bawahnya. Heeh. Lah ya aku lepek. Rebutan lepek aku. Arep tak ombe direbut meneh, arep tak ombe direbut meneh. Arep iki aku tumbas ya yu, aku ngono. Nesu aku. Jebulane iki mung kon njupuk gelase tok. Kuwi memang kuwi yen cara-carane nampan nggo laden. Kok malah mbok jaluk aku kepethuk cah siji iki tensiku iso mundhak lho Mas. Lah Tapi ceritaku Wis omong ora cetha mesti salah. Eh, Reng, kewajibanmu sampean lek wong Jawa to. Ha. Ya memberi penjelasan men Elisa bener omongane, sing telaten to. Yo. Alon-alon setetek-setetek ben aku mudeng. Pade kudu sabar. Kosek. Kok ana setetek-setetek iki? Sedikit demi sedikit. Sethithik-sethithik kok setetek-setetek. Ya, setitik setitik. Sethithik sethithik. Iya. Sethithik. Reti aku setitik. Nah, Ah. setitik. Sethithik. Nah, jelas no pokoknya setetek setetek ben aku paham mudeng basa Jawa. Teteke sapa? Iya, itulah Oh, Pak. setitik. Ya. Ngene dadi ya wong kowe gandeng kowe ya beradaptasi to, El. Dadi kata-kata di sini supaya ora seling surup, ora salah tompo, ya bahasanya pengucapannya yang baik dan benar. Ya, alun-alun. Alun-alun iki Yogya ngono lho, alun-alun. Ya. Alun-alun, alun-alun. Ya belan, belan. Mas, ora ana wedokan liya to liyane iki? Lha sing dikersakne panitia ya iki sing Kersane dinteni aku kok. kok. Wis omongane pilek marake budrek. Kok Lah. Piye, ngopo? Piye to? Oh, oh. Gimana sih? Piye? Coba nek tak demek ngono piye? Ya wis yo. Jare haji. Eh, lho, ayo Kok apa? Kok gelem? Peh haji ndemek ngene apa ora entuk yen ngene mudhun Oleh, ya. panggung wudu meneh lah wis beres. Ya, Ding. Ya bener ya. Kari karepe nadyan demek ning ora duwe karep negatif ya ora bermasalah. Ya. Ngono. Pokoke aku di ngapura ya baden nek ono salah lan lupote aku ngomong di ngapura. Aja nangis to. Ora nangis, anggere ngrungokke ngomong iki blet pipis e malah. Lah melu ngempet aku. Nek inilah. Dunia itu memang tidak ada yang sempurna. Betul. Pawaan apik, rupa ayu, terus omongane pating plekethuk ngene iki. Nah, Ning pasti ada kelebihan dan kekurangannya. Mereka kabeh ana cocote to. Aduh, ya Allah. Ana luput salah ino lali. Cacate, Ino lali salah. Eh. Lagi iki nek kaji dicocot-cocot nih. Ana cacate. Basa Jawane cacat dudu cocot. Heeh. Cacat iki wis basa Jawa, Mbak. Kok cacat Oh, ki cacat Jawa. Jawa, ya. Cacat ya cacat, yen cocot iki wis nggone wis beda meneh. Oh, Iki kudu ngake. iki ora jeneng ngomong kasar ning penggenan. Kengkenahan Ini ya. banget Dadi, iku. enek anu, Mbak, apa kuwi enek trap-trapane. Nah, Kanggone piyayi ini nun sewu ini mboten cocok mau nggih. Ning tutuk. Tutuk. Ah. Ah, tutuk. Oh, Bu. Oh, ya. Tutuk. Kalau aku ngomong cocot tuh maksudnya mulut ya. Ternyata. Ah. Ngapunten. Ya, dadi beda wong, beda umur kuwi sebutane wis beda. Benteng. Eh? Benten. Benten kok benteng. Alah, karepmu sah. Lah tulisannya lo gitu, Pak De. Ya benteng, benten ki beda. Yen benteng Oh, iya. iki kae bangunan ning kraton kae benteng. Beteng itu beteng. Lah, Beteng. Ah, lah iya. Nah, Lah iya. Padha bae. Wah, ki ora ana hukum lo tak rabi tenan kowe. Wong senengane anu ning ya kapan-kapan ki nyawang Elisa iki ora ana jeleke, Mas. Wah. Nadyan omongane iki pating plekutuk ning nyawang Elisa ora ana jeleke. Kok iso? Loh, iki sing diarani wajah supermarket iki yo ngene iki. Kok supermarket to, Penuh Pak De? pesona dan penuh keinginan. Marake pengen apa-apa iki. Ah, Apa-apa. dadi nyenengake disawang. Iki sing diarani jawani tenan ki yo Elisa ngene iki. Oh, ngene lah. Pokoke aku yen jagong manten karo Elisa wis iso tak pamerke waton siji. Apa? Aja omong wis ae. Dadi digandeng tak ana ya. Gandeng sok ngono kan tak pamerke wis ngono. Lah piye nek ra omong? Lah lho timbangane Meneng wae ra seru. Kudu omong. Ya omonge marake nesu wong. Terus aku mingkem Terus to. kowe terus monggo-monggo dar setetek-setetek ngono. Nah. Lah mak wong betok aku. Lha wong senenge ning ya iki awake dhewe matur nuwun lho, Sak. Kowe arep Ya. ngucapke apa karo Desa Kemiri kene, khususe Pak Kak, Pak Kades. Bedak padet. Pak. Pak Kades. Pak Kepala Desa. Kepala ki diantem ngono ki kepala. Kepala itu tegese pimpinan lho, Mbak. Dadi Nggih. lek desa iki ya kepala desa, lek sekolah ya kepala sekolah. Lah yen kepala aja didewok-jewokke kepala ki tegese dipala. Kepala pangajengipun desa Kemiri menika kula ajeng matur sembah nuwun sampun nimbali dhateng Elisa Orcarus Alasu, mugi-mugi saged Malah minggu-minggu barang. damelaken berkah panjenengan lan sedaya masyarakat desa wonten Kemiri Sing meniki. dicokot sapa? Kok masyarakat ki so? Masyarakat ya masyarakat. Wis ngene sa, timbangane kowe ngarang kleru terus. Nggih. Iki wacanen. Nah, wis. Aku nek Enteng-entengi kon gaweanku. baca pinter aku. Sampeyan ya dalang. Ayo. Ngono. Lah iya sampeyan ya Sik, dalang. iso lah. Kudune iso maca layang kulino. Iya lah. Kowe iso rupamu ayu, aku seneng. Ya apalan. Ngono ta. Kuwi apalan kuwi dino. Lerandang kok tokne. Ya diwaca kuwi layang kuwi. Ya, pinter pegangin pendek satunya. Mbah Darmadi suluk. Loh, Mbah Darmadi, suluk, heeh. Bener to? Oh. Assalamualaikum, Bopo Cahyo sugeng ngayahi tugas. Mugi-mugi lancar. Nyuwun gendeng. Aduh. Gendeng! Titipane anak cucu dibawani Bu Kesi. Gendeng menika kagem sederek Kemiri. Sing kon gendeng sapa? Yaitu gendeng. Gendeng kok gendeng gendeng. Ya. Ki. Neh, Keluarga besar persaudaraan Setia Hati Rayon Kemiri. Ah. Nyuwun Wiso Tresno. Wujude Rasa. PSHT Rayon Kemiri Jaya. Iya. Sing cetha ya Apik. jayane tok ngomong. Niki paden apa kula isih baca? Ayo kowe no wong dadi diperintah dalange kok. Kula nggih. Iki satu sing nggo sapa, Pak? Kono monggo. Iki cetha ana duite 100 kok macane cetha. Assalamualaikum Lah ya ora. Selamat malam, Bak Limbuk, Mbak Cangik. Saya minta gending satu pepiling, dua caping Gunung Jenggleng. Salam buat Ki Cahyo Kuntadi, Mas Gareng. Gending ini buat penggemar wayang. Siji, setunggal. Pak Trimo Pratomo, Desa Purworejo, Ngunturunadi. Muntara. Kalih Pak Guru Priyatno Pingkuk. Kalih tiga Mbah Sariman Purworejo, Sekawan Mas Saiful Iveng dari Mbah No Kulit, Petung Rejo, Ngunturunadi. Mbah No Kulit dipentung. Ki kurang siji. Yes, setunggal malih nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bu Limbo, saya minta gending sesi deman dibawani oleh Om Gareng. Nyaentuk tugas, pedhe. Kalih kepilut tiga nandur Ngunduh. Oh, apa kuwi? Ngunduh wohe salak. Nandur gundul salak. Ngawur kowe, nandur ngunduh salak. Oke. Salak. Saking kula Bapak Miswi Glebot Kak, pocone apa ya? Kemiri. Oke. Nggih. Terima kasih. Nggih. Nggih. Padha ra cethane kok dicukke. Ana Pak mundhut caping gunung to? Ah. Nah, ayo. Tak golekne kanca Mbak Elisa. Sinten? Mbak Febrian dari Bonsari Madiun. Febri. Mangga. Turun gunung, ayo. Caping gunung jenggleng sing jenggleng gareng. Nah, kira-kira didepi sinden loro sik kuat ora? Ayo. Ora, jenenge saiki ganti to. Sapa? Kok modern Febri. Febri aku Lho yo nama bingung. lengkape Uun Febriandari. Oh, ngaten. Kelahiran Februari. Heeh. Yo, ya Mbak, turun gunung, Mbak. Nah. Sing angel bethek laire iki ya iki lho. Apa nek aku bedeken? Betheken kok gedeken. Bedeken apa? Aku bulan apa? Jenengmu sapa? Elisa Orcarus Alasu. Elisa. Orsaros Alaso. Orsaros Oktober. Salah. Apa? Salah adoh banget. Kelahiran bulan apa? Aku Agustus. Nah, kowe ora ngerti sejarahe kok. Sejarah piye, Bede? Ibumu ki Oktober sing ngeden. Lahirnya Agustus. Suwi men to, Reng. Timbangane kleru. Emangnya kamu sing meteni mbokku? Eh, kok ngetengi? Kan kamu nggak kenal mbokku kok. Aku ora tau ngetengi. Aku tukune Pak kok ketengan. Yo. Yeah. Mbak Un sik. Iki Ya. komplit ya. Pangkur caping gunung. Reng, kuwi gawe rene sik, kuwi layange engko ndak lali tembange apa ae. Alah, layange lali ra masalah, duwite aja lali. Tenang ae. Nggih, Mbak Un. Nggih, sakniki nggih. Besok wis bubar. Lah kula pun ngeses mboten sios. Saben bengi. Arep ngapa, Reng? Jare kok jenggleng. Oh iya, heeh. Kok senengane kok nyawang Sampun, Pak Puh. Ora enak iki. Lah pripun? Sampune ra masalah, Pak Poh iki lho. Apa Mas po A ngono lho. A. Oh, kok Pak Poh. Heeh, celun ak lho, Un. Ah. Dadi aa arep ee. Apa Mbak Elisa? Sok coba iki. Yo, Aduh, balik. sini, sayang. Nah, Oke. Matane nggih ndi sih, Mbak? Matamu dhewe iki. Reng, aja nesu to, Reng. Lah wong kok dipatah-patahke kok. Wis dituturi wong bocah ora ngerti. Aku kan pengen berhadapan-hadapan. Walaupun ini namanya matane, yen karo wong Jawa aja matane. Oh, yang benar gimana, Peden? Motonipun utawa netranipun. Oke. Netranipun pundi? Ye. Aja cengengesan iki, golek duit tulisan. Ye. Gayane. Yen memajang hamung akaro ajanur kuning. Wah, sadis sih. Mainnya keras sih. Ya mungsuhe kaya ngene kudu keras. Kau bagus eneng yang keras-keras sih. Lho. Wah, mungsuh ngene, alusan musuh kok ngene ora dikerasi, ora Pak Haji, krasa. Pak Haji, Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Kilap aku kilap. Terus tobat. Keras rene. Ora apa-apa, wong ya wong aku menungso swantah. Wah. Ana kurang lan klerune. Ayo, manjen menungso kaya jlantah. Jatuh. Wah, enak. Ya, Un. Kembang hewai wetan. Pancen bojone calon gubernur Rasido. Sinten? Narya. Wis tuwek lho sakniki. Wih. Aja ngono. Bukan sing biyen SPP ini nanggung, Pak. Sik, Mas, akhlakul karimah jenengan ning ndi? Gak Iki seni penuh dengan kehalusan lho. Lah iki mau halus juga. Nuwun sewu, jenengan lah haji. Heeh. Jenggleng ya kena, ning ora kudu madhep langsung teng UUN ngoten niku. Lah, Sok-sok nggih. tafsire penonton itu negatif. Iki perkara madhep kowe iso geger ngopo to? Lho, mergo jenengan Kari nuwun omong sewu. Mas ki aja madhep uun. Aja madhep UUN. Ngono wis. Madhep ngetan kono. Oke. Ayo. Tak dong baleni sing sopan. Lho, kene. Reng, iki mudeng ora to? Astagfirullah. Madhep ngetan. Aku wis madhep rono lho. Kuwi lho ngisor kuwi lho. Eh, Sing ngisor kuwi lho. Oh, derek. Bapak rono kok ki rono. Angel-angel gecek lho iki. Ora Wah, sadis jebule. Allah kemana kanggo. Ampun. Angel ya Kok kaya tegesan dijecek. Aja sadis-sadis sok Un. Mboten. Sik kanggo to niku. Sing gleli kok. Waduh. Si Alex sing gleli. Mbak Lisa yo. Gak boleh madep jarene. Madep rono. Aku madep rono. Lah ketemune kapan kok? Oh, kurung-kuran. Pacita. Ayo Reng. Ana aksi iki mesti ana reaksi ya iki. Lah ya kono sik mempeng kowe leren. Lah kok mempeng ora kono nyerang ya, Mas. Lho malah apik ngono Lu kuwi. kabeh wong lanang ki anggere diserang ya malah ngene iki keder wedi ngene iki. Malah ku sing tak golek iki jinak-jinak merpati ngono ki ora pul nyerang ngene kaya Un molak. Lho, ketok nyenengke malah tak serang. Oh. Lah kene urung diserang wis dithokke iki. Iya, Mbak Un. Aku, hoi. Sana. Hoi, aku. Pak Puh. Jare jinak-jinak merpati. Aki. Mas, Mas, salah kula niki lho. kok masalah? Salah terus. Ya ya wis ya sak karepmu pokoke mbok tembangke. Panas. Udan. Bener nggen parikan kok iki ya. Kicusan. Mas, iki Heru Mujiran iki. Aku wis wong tak pikir wong ngene iki terus jeglek terus mandek dalan iki piye. Yo ngene iki jenenge semeleh. Tak selehke ya rodone ilang loro kok. Malah tas. Iki sinden liyane bukan piknik ya. Ayo bekerja. Ayo, kerja. Neng kene iki Parikan. nyambut gawe neng kene do ngrumpi. Ayo, Mbak Lia, ayo parikan. ayo liyane. Iwak teri. Iwak teri. Kecemplung sumur. Yayaan. Warga Kemiring mugi tambah makmur. Allahumma amin. Baleni Mbak Lia, men saya kompak kula percaya piyai mriki piyai nyeni. Diamini ngangge lagu, Pak. Nggih, Pak nggih? Nggih. Nggih. Allahumma amin. Yuk Mbak Lia. Iwak teri kecemplung sumur. Warga Kemiring mugi tambah makmur. Ya. Allah. Amin. Ayo. genduren to. Ayo. Mbak, aduh, Mbak Trihastuti, Le Anggun. Ya. Sedakep kaya Bathara Guru ae ora. Ayo. Tom and Jerry. Walah. Wis tuwa tontonane. Tontonane Tom Jerry. Eh, padahal Tom Jerry. Mbok Aku kan Upin-Ipin. Aku kan seneng film Tom and Jerry. Iya. Luna Maya. Tom and Jerry. Tom and Jerry. Rebutan roti. Warga Kemiri mugi tansah kathah rejeki. Allahumma. Lanjut, istriku tersayang. Iya. Eh, sager ngono iki sesuk meteng meneh. Modus ya. Aku tak ora usah parikan wae ya. Lho lho kok ora parikan piye? Gak mutung aku. Loh, mutung ke sarung. Ora lho, ket mau dhek karo aku sia-sia. Hah? Pehen ning Elisa aku ketok ora kanggo ngono lho. Saya ta, Bu, kersa parikan ora? Lek ora kersa ben diwakili Mbok Nom ora apa-apa. Eh alah, ya Allah, iki mau aku ndelalahi maca chattingan komen ning YouTube. Sapa? Pas sampean Pak Dalang niku wau lho. Ah. Niku wau kan gawe parikan-parikan. Ah. Terus ning komenan YouTube ngeten, "Wah, tak amini Pak Dalang, ucapan adalah doa. Amin." Ucapan parikan mau lho. Oleh Elisa gelem tak pek bojo kuwi mau lho. Iya. Pantun, pantun. Oh iya, matur nuwun. Iya. Wong ki Malah matur nuwun. Wong ki ilo-ilone wong Jawa jaman biyen. Dadi dalang yen kepengin kondang laris ya bojone kudu loro ngono. Ning ora kok, bojoku setia lho Pak Gareng. Nah, setia. Senajan to Setiaki. Kowe iki dilem bojone setia kok setiaki. Ya parikan. Iya parikan, Mbak. Panen pari tinggo neng Mekah. Mugi-mugi warga Kemiri rejekine berkah lan barokah. Allahumma. Ayo nak, iki ora healing nyinden nak, ayo nak. Ayo. Ke Kediri. Lalu ke Karawang. Wah, adoh men to, Nduk. Kok mentek. Jalan-jalan kok ya. Oh iya. Healing, healing. Healing lan waspada. Wah iya. Pinter ta iki. Terus piye mau? Loh lah. Warga Kemiri, alhamdulillah semua beruang. Sik sik, oh, amu di amene beruang iki duwe dhuwit apa kewan maksudnya? Loh. Maksudnya kotak amal wae lho, Pak. Kathah anu artane. Lah dicethake beruang. Beruang. Loh. Kuwi kewan. Beruang. Nah, piye? Piye ndang balenono. Beruang. Lho kuwi beruang kewan. Loh, Mbok aja angel-angel golek parikan sugih dit ngono wae wis. Ya maksudnya niku. Oh iya. Ya nang, ning kene ora ning restoran ya. Ayo. Mangan ae ora. Ampun diguyu to, kula kademen iki. Oh, Mau ning pondokan nganyelne dhek. Napa, Pak? Ayo nong, maem nong. Kula pun mau maem malih ana pun rawon apa pun wareg kok. Tenan, iki suguhane nggih Pak Dalang sate lho. Nggih lek sate kula purun. Rong piring dhek mau ora. Biar Terus? Mumpung ngenten kok, Pak. Oh iya. Neno neno. Tuku ceri Heeh. ning Banjarmasin. Oh lah. Kok transportasine luwih larang kuwi. Warga Kemiri pinaringan ayem tentrem lahir batin. Allahumma Amin. Arep lahir batin kok tekan Banjarmasin nih. Kersane to Pak parikan usaha. Oh, mbok ya tuku ceri rasane asin lak wis to. Iso tekan Banjarmasin lho, transportasine entek pira? Ya, iki genti iki. Iki sing di omah iki. Ratu Podang kuning iki. Wah, rene nggo mobil, nggo jeep dek. Tulisi podang kuning. Oh, wah. Nggo jeep tak kira ditulisi siapa sewa. Sego. Sego. Sekarang ya nek enomi sego-segonen. Iya. Semego. Semego. Sego. Iya sego. Kowe iki parikan apa njaluk? Parian, Halo, Pak. sinomane tratapan lho. Parian. Oh iya. Sego. Sego. Iya. Go goreng apa go liwet? Sego biasa. Oh iya. Digawe bubur. Bubur. Oh, sego digawe bubur ki. Sego. Iya. Ora cedhak omahmu tak pangan kowe. Ampun nesu ngoten to Lho jenengan. kok sega-sego sega-sego. Nggih sabar jenengan mau mong putu ngoten niku sabar. Saya tuwek mau Pak D saiki mbah iki. Iya, Nak. Ayo, Om. Sego. Sego karo Digawe bubur. Mugi-mugi warga, mugi-mugi sedaya warga Kemiri jenengan Ponorogo. Tambah ono pisan. Jawa Timur Indonesia ngono. Pisane dawa. Bagian dunia. Ampun ngredoni riyen to. Balik kok ngarep, meneng ora? Balik kok ngarep, Nang. Jenengane ampun Ndang. ngredoni selamat. Kok ngarep neh, Nang. Mriki. Sego. Sego. Iya iya. Digawe bubur. Mugi-mugi sedaya warga Kemiri jenengan Ponorogo. Pinaringan subur makmur. Nggih, amin. Aku nganti kuwaregen lho sega-sego iki. Taun. Aku Ayo, mau sego meneh, sego meneh. Bakso metu. boten. Tenang-tenang Pak Po. Innallaha. Sobirin. Oh emosi nan. Oh. Nyang klewer Apa? mangkat saka Mediun. Oh iya. Ingkang sampun nyawer matur nuwun. Ya mung kuwi. Iya. Lah iki mung arep matur nuwun sing nyawer tok to. Lah kula wau dereng matur nuwun lho, mbok menawa terus yuh Dadi tergugah hatinya. Nggih. Nang Mediun. Mangkat kok Mediun. Ingkang nyawer. Matur nuwun. Nggih. Gur arep nggih nyangkani adoh ora. Bener kok arep tak salahke piye? Mbak Elisa. Ayo. Ya, coba. Geri-geri. Duh. Aduh. Iki lho apik ngene iki marai semangat. Apa Umi? Sego. Lho, lah ya iki bar dikeri-keri, wetenge lak luwe terus sego iki mau. Karo klekaran. Wah, ngopo iki keri-keri Nek ndek sinden bar rampung nyama wayangan Sik keri-keri karo karo klekaran. kuwi kucing iki. Kucinge lho ngene. Iki lho, iki aib sinden nek Ah. bar wayangan. Iya. Kuwi rampung dibuka kabeh langsung krek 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 krek. Keri-keri karo klekaran. Ah, aku bayangke. Ah. Hus. Iki dah yen tutik kaya apa. Gari-gari karo klekaran warga Miri pinaringan panjang yuswa kathah berkah lan lumintu karaharjan lan kabahagian. Wis apik akeh. Tambah ono dan lain-lain. Angel. Wae pari anuk semulek ngono ora rampung-rampung. Ayo sampean Pendongane Pak Po. akeh. Pak Po sampean. Gareng Pakde ayo Pakde. Yo, Rampung yo ngokon. aku pengamat tok. Yo Wes yo. ora usah selak. Ayo. Nang. Aku iki Yo. si iya iya. Kaya amatir kowe dicinting. Siji. Loro, telu, Apa? papat. Kowe iki kowe kon parikan malah hitung-hitungane nyapa. Sing apik parikan. Iki parikan. Lah ya kok siji barang ngopo? Kuwi tunggale sego mau ndakan ora. Sing apik. Liyane. Lah nggih ngelokne Umi kok malah tularan. Ayo liyane. Loro. Kowe iki piye to? Kabeh wong semene ngerti bar siji mesti loro. Rasa hitungan to, rasa hitungan ora. Ora sida. Yesu. Nesu meneh. Ora parian, ora paten. Panas udan udan panas lengaleng caping guna. Mbak Uun. Nadyan wadon sarata Para suling. Masuk. Inupane banyu bane. Zaman. Luar biasa iki. Wis tak nom-nom iki kare suwuke dawane ya. Ya ngono sing sing dawa-dawa. Sing bakun niku ingkang wonten nginggil nggih, sing manah-manah nggih. Apa? Manah-manah. Manah-manah. Hati-hati. Hati-hati kok manah-manah. Wah, basa Jawa. Nggih, hati-hati ya wis hati-hati ngono kok dibasake manah-manah. Hati apa? Manah. Hati-hati? Manah-manah. Kok malah ketok goblok bener rek malih. Aku ki tenan musuh Elisa iso budrek tenan aku. Potret ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, sugeng dalu Mas Dalang ugi Mas Gareng. Nggih. Nami kula Pak Sadiran, warga Desa Kemiri. Kula niki mantan pemain seni ketoprak Sinar Jaya tahun 1947. Ya, urung lahir aku. Iya. Nate dados pimpinan ketoprak Setya Budaya. Nggih. Desa Kemiri Leres. Sakmenika dados pinisepuhipun nggih. Nyuwun gending orek-orek gara-gara perang Bambang Cakil kalian kudangan kethek ogleng. Matur nuwun, wassalam nggih. Iki saya pamundhut anu apa ki jenenge sesideman Umi yang mudhun Om. Mi, Karo Mbak Diajeng Chandra sik yo. Ayo ndi? Ayo Diajeng karo Umi. Diajeng Chandra karo Umi, Hum Pimpah. Afifah, Oh, Afifah. Afifah. Kene kene kene. Wah, jan sinden saiki nom-nom ayu-ayu. Disawang wis dina ora entek-entek. Salahe lahir sik. Mudian kowe. Lah aku maune iki jane arep inguk-inguk tok ngene karo mbokku diden kok. Ya mlebu meneh. Wong salah wong lahir kok disalahke lho. Wis jinatah lan wis kinodrat aku lahire dhisik. Ngono ning wong lahir dhisik tegese saiki wis tuwa iku kudune berbangga hati. Karena sudah tua berarti sudah melalui proses lahir anak-anak, remaja, dewasa, saiki tua. Lah kowe lak lagi dewasa. Nggih. Urung ngancik tuwa. Lah ning jenengan nggih awet lho saestu lho, De. Apa? Awet. Awet wong dibalsem kowe arep muni balsem to. Lah ngeten iki ancen barang antik kok. Aku seneng karo Diajeng iki. Ngaturaken sugeng tindak dumateng Bapak Bupati. Matur nuwun Pak Bapak Sugeng Kondur, Bupati Pak Sugeng Bupati. Kondur. Aduh, wis ayem pokoke aku angger ditunggoni karo yen cara aku nyebut ki sing bau reksa. Oh iya. Sing bau reksa ki tegese sing jaga Ponorogo. Betul. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Manah-manah nggih, Pak. Manah-manah Pak. Manah-manah Pak Bupati. Ngengkel ae ora. Yo dibawani dhisik. Ayo. Yo, Umi sik Um, ayo. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah budaya. Omahmu cedak kene ya, Um. Ya, Berarti kamu tadi karo rombongan apa ngepit? Kali rombongan. Ora ngepit. Mboten. Daerah ngendi jenengane? Daerahmu namanya apa? Pulung, Ngepit? Pulung, Oh, Bulung. Pulung, Deket Pulung. ya. Ya. Deket. Jan iki lancar komunikasine wong omongane padha ora cethone. Sak garis engkas, Um. Sowan menyang kutha gedhe Chandra Mulya. Bentera terus kayem yon selendang kuning. Mbak Elisa, ya Mbak. Aku juga. Oh iya, Jono. bintang tamu ya. Swara kurang premana ning wasis angung rom angung rom marang Bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis. Ya, bertiga bareng sing kompak. Terus tresno sesideman. Mbah Genggong dan seluruh warga masyarakat Pupus ingkang nobar. Sugeng mirsani Pak Lurah. Pupus. Ugi saking Pak Suradi Tembalang. Keluarga besar Mbulusan Tembalang nderek nyimak Mas Yoyok sugeng makarya ngantos tancep kayon. Wih, matur nuwun. Pak Marsono, Pak E Sindendian. Selamat malam Pak Cahyo, nderek wungon Tasik Monitor Kuntadi Channel saking Pak Marsono Pulirejo Pilang Kenceng Madiun. Nggih. Yuk tarik Um. Luwe becik patenono timbang pepisahan. Sulistya rewangi samudana. Awas. Mangka Oh. kowe Nadyan bocah kutha ngadu atiku. Dewa rajamu Sahur makan mangko Lugu karep Urip ana kutha Kowe tak lumpake Omah saisine Kowe apa-apa wae Sadyan sesri Masih Nggih. Matur sembah nuwun. Wah, sindenmu saiki jogetane hot. Sing ngajari iki. Ayo saploke kecemplungane Elisa iki lho, goyangane kok suwer suwer suwer. Umi loh tuman gini-gini sekarang. Heeh. Dundak dung dung dundak dung dung. Ayo wong Umi iki dasarane iki jane pancen dia goyangane hebat. Ning biyen ora kepethuk kowe dadi sik wedi-wedi. Oh, disimpen. Iki upama diculke lho. Kaya wong ngayaki beras kae lho. Lah iya, mergo sinden iki lek anggere goyang seser ngene kan terus kesel. Heeh. Kesel lak terus luwe. Heeh. Akhire Umi golek sego. Segong. Nggih. Mas Gareng, Mbak Elisa. Dawuh. Piyayi mirsani wayang menika dipun perang dados tiga. Menapa mawon, Mas? Wonten ingkang gatekke lakon, Leres. wonten gatekke lucon, Leres. ugi wonten ingkang gatekke sing jenenge lagon. Lagon. Lagon, lucon, lakon. Oh, anu. Saged-saged tiga-tiganya harus tercakup. L3, L3. L3 nggih. Mangke seneng-seneng dibacutne gara-gara yen Siap. ditumplak teng limbukan engko Mbak Nggih. penontonnya ndak malah bergeser kondur Nggih, nggih. nggih. Ngenteni Nego dawuh. gara-gara lebih hot pokoke full edan. Nggih, mengko dawuh. Kaya Pak Joko ae ora. Ya muga-muga warga masyarakat ing Kemiri pikantuk pengasih saking Hyang.